Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Manyak Official pagi hari ini. Anu bantu Manyak, guys. Jembatanku terak banjir yang terakhir ini, remuk rempu pokoknya. Nggak bisa lewat lagi ini. Ini mengerjakan jembatan ini ada 2 hari 3 hari. Soalnya apa ndote ra umum pemirsa. Ndut terusan podo rontok kabeh. Nek dandan ya sendiri orang nek sing bantu. Nek liwat orang banyak. Ya ora apa-apa dikerjani dhewe karo anake. Yo idep-idep sedekah le wong tarane wong dandan bro kanggo wong akeh iki ya sedekah. Nek ora pengen metu bro kene ya metu bro gedhe. Ada yang jembatan yang nomor 1 sing cor-coran. Lah iki kan cuma jembatan pring dari bambu. Jadi ini ya gampang matret apa nih diterak banjir, jadi gampang remuk nih guys. Iki bambu-bambu ini diusungi paknya. Halo Mas Arif, iki pak dandan jembatan DWAN. Oke, ini paku-paku ini tajam. Ini tak deh, kok ini diawali dengan bantu tripung glowing. Hari ini dandan jembatan Nduti rong kintal gitu. Ya Allah, sampai gak kuat. Iki kawate diutheti siji-siji ngene. Wis pokoke ora ngarah iso ngadeg saiki. Sing penting didandani dulu. Oke, pemirsa, saya perlihatkan jembatane sing wis remuk. Iya, bisa nek di alon-alon mbak dandani. Jembatane hancur. Utak utuk kawati sih kena tinggi ya tinggi. Resik-resik urung kok gegeri tuku kawat. Sing penting iki diresik isik. Iki diklumpukno sing luwih sithik-sithik. Tompane Ris, kowe tukang anu nata. Pokoke preke diguwaki kabeh. Ditotone. Iki enek banjir tengah ya disonggo nganggo. Biyen songgone kayu mlandingan. Ditelok guys, hancur guys. Iki diatek yae. Wis diklumpukno ngetan apa ndi? Batek re, entar re. Pae rono. Diutati kabeh baut-bauting sing remuk ora sah dinggo. Tapi nek kaboten along dinamong ngene iki esuk. Kaboten kuwi dadi mentelung. Kawat-kawatin. Oke. Mriri, kayune tumpukane iki pemirsa. Tumpukane kayu. Hancur. Terak banjir. Awas. Ana palangan iki. Ya palangan paling serawi gak ngarah nyokekno le. Cuma sing duwe sing kanu. Metat. Mau ni wis mau ni. Nek tengah kae rek enek sing kandel kae kayu apa kok? Mau ni su. Lah yo mak ning ndi ki njaluk sapa cagak?
Lho pokoke cagake kiwa tengene sing enek petele. Jaluk wong. As lunyu. Awate samono kae yo. Terus ki nyantol apa re? Ki nyantol apa? Di. Apa gak rau? Itu lho. Di. Wes. Ngobati. Ini untel-untel sampai railing kayak. Nek wis renek broke ya ora liwat ya Pak Rawani. Sementara ya didandani. Wis sak dadine ape panen ra panen ya wis sak dadine. Wong brok ya kakeh kok. Cara dlurunge iki wesi ngono cah ya. Iki mulai dibak usungi satu-satu. Para ngerti dul ae. Nah. Bluk. Ki ngene iki iki apa ku kandel-kandel kuwi iki diangkat misan ya. Remuk. Kuwi iki ya meceli, Pak, cilik-cilik kuwi. Di preteli kawate lah, gak iso. Kawate disinggahno sithik-sithik. Medhot. Ya wis digowak ae. Kuwi dirontoki, guys. Kayak banyak mulai merontoki. Aku ora wani wedi nek ndang ngono ae. Yes. Piye nek njukuki? Gremet alon-alon. Cagake kiwa tengen iki gak mbok njukuki sik. Nah. Kuwi sing lagi anyar. Nah, kelompok no etan. Orang nak pakune apa orang? Mereka jembatanku prihatin. Yes, yes. Remuk tenanan no. Metet banget wis. Hmm.
Ini batak rene gak kenal. Bisa. Jajal. Makasih gak iso batak ono. Ini pemirsa dilanjut kita kulit dulu. Ya nek wedine akeh. Mek mengkali gua. Heeh. Kuwi iki las-lasan pacule. Ngono. Ya, kene iki ya. Heeh. Blek aku. Heeh. Lah sing penting kenek, Pak. Iyo. Kalau nek jumput rambutan. Delok kerupukku syarat nang jero omah banjir gitu. Nek banjir ya suket tidak kena dijukuk. Ya tengah. Batak menjeru mbak. Ora panas kok. Oke dilempar di kali guys. Perean. Tapi kaya iya api. Tapi ya, gak sih itu mbak berungkat. Apa? Pawe. Dah ngono dijugeli pemirsa. Babi. Hus. Amoy satu. Jeru ya bang. Pendudukan. Mana pitik ya? Dua bang. Dua bang nu. Mbak Mbak Ju, kula jajal bubuke. Rasane piye jajal ndang nan jere penjalu. Bubuk wis dadi. Ndang rasakno. Inu ambune ta. Eh, siap. Enak. Enak banget ya. Sempol. Kasih sempol. Oke pemirsa, tak cukupi semene kontennya soalnya dandan jembatan kuwi lama. Paknya yo masih 2 hari ya. Pokoknya insya Allah hari Minggu ya Pak. Minggu ya yo dikerja bakti no. Engko dimasak nopo ngono. Sing penting ae kerja bakti ngewangi gawe jembatan sing duwe sawah kene tak jak ngewangi. Kaya to Mas Karmin. Semuanya cukup sekian. Iki dandane jembatan iki lama, jek enek dari Minggu ae nah yo. Iki kesuwen bongkare banyak yo dhewean. Cukup sekian, bila ada tutur kataku yang ora jelas aku mohon maaf. Cukup sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang berikutnya. Wassalam. Aku dhewean. Iya, Mak ya. Mak, di Pak.